sampean nek nyawang Bu Eni gitu karo Mbak Lintang, kira-kira sampean pilih sing endi? Sampean. Umpama aku milih jujur saka ati, piye milih sapa? aku tetep milih Bu Eni. Loh, kok milih aku lho? Kok katarak sampean iki? Lho, kan seneng soalnya warisane kan akeh. Warisan akeh. Umpama aku tok karo Bu Eni paling pirang tahun toh terus warisannya tiba aku ya ora iso lho kok ora iso modar sik kowe kuwi iya ndi aku mati sik es payet non sewu Mas Dalan kados ngaten iki kan napa before after oh kok iso lho nek lah ngene iki lho Lintang iki urung ngapa-ngapa iya lho ijeh langsing ijeh kecil tapi nak wis manak pindho yo terus iki lho manak pindho piye lah terus pinten to Bu akeh lho aku pinten Bu Kang telu Bu Eni manak telu tapi sayange ora iso ngrawat tubuhe tanggaku anak papat awake langsing sing sek lha iki lha kuwi lah ngapa anak telu kok awakmu ngene lah kowe iku lho ora manak awakmu ngene. Lho ngene iki tandane di openi karo garwane lho Mas. Gemateni. Iki digemateni ora gemateni ya tetep lemu. Sampeyan iki lho aja ngelokno aku. Aku iki manak dadi gedhi ngene. Lah kowe iki ora manak kok iso meneh gedene iki lho. Iki arep manak, iki sesuk arep disesar. Iki padahal wis dipitoni ping pindho lho jane. Ora manak-manak piye? Oh rasa nyekel-nyekel gini ente nak nyidam. Jam apa ya? Ngidam anake terus kembar aku terus piye? Lah wong ora meteng kok ora bobot. Lah meteng nggih Bu Eni nggih. Enggak jare. Sini se. Tuwek gak. Lewane nak nek TikTok ya Allah Mas Nanda. Piye. Jangan lupa tetep layar. HP ku terus tak gaden tuh. Kesuwen ya Mas lan dikantep ya Mas. Agar FYP kok Bu Eni ketok terus. Lah piye to? Lho mengikuti zaman kok. Nah, mengikuti zaman. Lah pok zaman diikuti zaman iki mau turu. Kok malah zaman menungso meneh iki lho. Lah jare mengikuti zaman. Iso umpamane kaya ngene iki lho. Ngene, non saya ya Mas Dalan apa ya? Lintang sementara iki tak ambil alih sik. Nggih rene. Nggih. Gelem ra disekat sekno. Lho, be aku wis tahajud malas tok ngene. Wis ra apa-apa. Piye to yen kuwi? Ijolan gini dah. Jare pilihanmu Bu Eni mau. Jare mau cinta karo aku. Nah, piye wi mau? Gak apa-apa ya En ya. Kok aku terus mbok jangkar to? Ya Bu Eni. Ya Allah. Nek disawang ngene nak gemeske kok. Nah, aku ya gemesne ya Mas iki ya. gemesne. Lho umpamane mesra lho karo aku ya cocok. Mergo aku ya gagah. Gak ngentek-ngentek ning nggon ya Mas ya. Aku ya bagus, Lintang ya wayune ra karuan. Eni lah, Bu Eni ya ngasih Eni. Bu Eni lah ya ora ngentek inggon, digelarno terpal ngono wis. Gemes aku iki. Kok digelar terpal iku iso. Sayang. Besok kalau kita teman-teman baru Jalan-jalan. kita jalan-jalan ke Jakarta mau. Ke Jakarta. Oh, enggak mau ke luar negeri aja. Luar negeri. Iya. Oke, kita berdua kita mainan salju ya. Lah iya. Salju. Di Jepang ya. Sayang, aku soalnya bocah nendi sayang. Aku bocah nendi sayang. Jalan-jalan. Jalan-jalan nendi. Wit ijo dhuwur kono lho. Pane wit ijo, blakon macan kok. Romantis kok wis gak apa-apa ya sayang. Apa kok dolan ning wit ijo ya Mas? Nanti besok kita habis ke Jepang itu makannya Kamu pengen apa? Spaghetti, pizza, hamburger, terus hamburger, hotdog. Itu Iya dong, semua iya enak. Sayang. Kono mau mangan Kita apa? makan apa? Hotdog. Alah, hotdog iki lha apa? Ora usah hotdog-hodogan. Lah apa? Wis go mangan grontol dak wis. Ya Allah, kok ngenes men. Grontol. Kamu mau minum apa? Minumnya apa ya? Es krim. Mango squash, mojito lemon, Mochi mixu. mixu. Iya. Apa yang nggak buat Kita kamu minum loh? apa sayang? Kita minum apa? Wis go tajin. Kejemen to ya. Tajin to aku masa yo njebobok. Ini iki ape dipangani dok-dokan barang. Loh, Ayo apa-apa. kita naik apa? Naik Lamborghini. Lamborghini. Iya, no. Sama- Naik pesawat Oh, iya. jet pribadi Oh, nanti iya, iya, terbangnya. iya. Iya. Naik apa? Kita naik apa? Kita besok naik gandul truk. Kok gandul truk?
ben irit sayang. Kita kan udah makan. Iya. Pasti kan kita harus butuh cuci mulut sayang. Cuci mulut. Cuci mulutmu apa? Apa ya? Salad buah boleh. Salad buah? Iya. Sama itu durian musangking Oh mau? iya, mau banget. Mesra. Kita cuci mulut pakai apa sayang? Cuci mulutnya pakai sabun wing. Sabun wingki apa gawe apa wong kuwi gawe umbah-umbah kok. Ben resik sailat-ilate. Nanti mulutku muntruk. Nah, udah kan nggak apa-apa, nanti aku usapi. Yo. Kangen aku tenan. Paling ora aku mau kan nyanyi karo Lintang. Wong ayu tresnaku kinarya tombo. Nah. Ki apa? Nyanyimu. Aku mbok nyanyekno apa lho? Pengen lagu. Sing mesra. Sing mesrano. Wong lemu. Apa ya? Kok wong mbok liyane to? Liyane. Lagu liyane iki jajale apa? Lagu liyane ya sayang ya. Cintaku hanya untuk kamu. Ini lagu yang spesial untuk kamu. Apa itu sayang? Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil kepira pensil ternyata pensil. Kok pentil? Waktuku Apa tolong. kok melu-melu aku lapo? Lah kowe lali ora nang gagyo. Nanti tak lali-lali ben lucu ya. Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol ternyata pistol. Tembak-tembak dor dor dor. Tembak-tembak dor dor dor. Tembak-tembak dor dor dor. Dor dor dor. Mbak Modin, siarke mbah. Kok gletak nyapa to sayang? Lah aku mbok tembak terus. Alat bedilku cilik Itu tadi lagunya kurang keren ya Mas ya. Lagunya kurang keren. Coba kamu Mas. Aku ya iso. Mak cedor, mak cedor. Mak cedor. Ban bocor maning. Iya, ayo terus. Berat segini tako. Mak cedor, mak cedor. Mak cedor. Ben sak maneh. Wiladalah kuwi rezekine teko. Lah ngene kok mlete. Lah kowe bisa. Lah gaweane tukang tabar ban kok. Lho, berarti kowe minimal lagumu gaweane sing dhuwur ya. Lagumu nek iki tambal ban mbok ece, kudune lagumu sing wis dhuwur gaweane. Oke. Apa? Wis go manut-manut penak-penak. Kok tak kok apa iku lho, wis tak gandeng iki kudune matur nuwun. Ora tak gandeng digandeng sapa? Ora ono iki mau dan apa grimis to iki? Lah ngapa Bu Eni? Kok kepiur? Iki paribasan sempretan suket. Dirondak malah. Nyanyi sing kepenak bae. Ora mbok nyanyekno. Gak. Nyanyi mangga Ibu. Mangga. Niku wonten pamundutan apa Wah, Mas? niki wonten pamundutan podang kuning. Niki wonten sesedeman wonten. Wah, kuwatan niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Awang Grogol Jakarta Barat monitor. Salam-salam kagem sedaya sedulur live streaming nuwun nggih. Assalamualaikum wilujeng dalu Mak Cange Yulimbo nderek Mangayu Bagyo sukses nggih. Amin Pak Anom Telaga Wunu. Nggih, matur nuwun. Niki gandeng Mbak Lintang niku nek ton warna suaranya niku nek klasik ya asik. Nek garap ya oke gitu. Nggih. Iki coba rakyat tangan pisan podang kuning sik era apa? Apa podang kuning rumiyin? Iki mergo terbanyak iki podang kuning. Heeh. Iki podo-podo artis podang kuning pada zamannya. Iya, betul. Iki nek Mbak Lintang iki zaman sekarang gitu. Nek Bu Eni iki zaman Mojopahit. Tuwek men to lho kuwi. Berarti kan ibu senior ngoten lho Ibu. Seluhur niku. Ora senior sukun. Lho kok teko rokok. Kok iso? Podang kuning. Mangga dibangani rumiyin apa? Langsung mawon Nah, langsung. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kayuyan anggole
Matur nuwun Nanda. Nggih. Panas mlaku ora nggawa kayu sandale diseret dramane mlentu Surabaya musine radio Jakarta Jatiru tetap merdeka. Sugeng dalu Dek Lintang. Nggih, sugeng dalu Mas Dalan. Nggih. Wah, wonge ayu aku seneng. Umpamane kok wong lanang kok seneng wong wedok, kita ungkapkan. Oh, lah iya ngono kuwi lho. Lho, kaya kok contone. Jajali piye? Piye yo? Pripun? Iki mau medeni lho, Mas. Lah aku gendruwo. Ya gundulmu kuwi lho, Mas, sing medeni iki lho. Gundulmu jare. Gundulmu. Gundul ini ki sing apik. Kok iso apik? Nak sirah bilem kena nggo keplak-keplakan. Lah ngono. Tapi mau Lintang iku kok apa ngrasani Mas Yon kok gundule kaya cilok ngono. Ya jan kayak cilok sing Kayak di apa? jumbo. Cilok. Oh, nama keleti. Ngawur. Lintang cah cilik kok mbok ngono iku piye? Lah ngomongmu cilik kaya cilok. Dek Lintang. Nggih, Dalang. Dalu niki sampean sowan wonten ing Rembang gitu teng Rembang. nggih Sendang Mulya ngiri teng Bulu. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Ngaturke napa sampean? Ngalah, kamu angis. Ngene lho, Bang. Piye. Tuku brambang, tuku tahu. Apa kuwi? Lintang, Dalam. I love you. Ama, medeni. Iso apa ora Mas Dalang ngono kuwi? Ayo iso ora. Dek Lintang. Dalang. Sampeyan ngerti ora? Bedane sampeyan karo eneng loro lintang ning beda kerlape. Lintang Kairo sing kene karo lintang sing ning dhuwur. Ngerti ra? Bedane apa? Napa? Nek lintang sing ning langit kae madangi kelip-kelip ana ing jagat. Nggih. Nek lintang Kairo madangi atiku. Kok gumun? Gumun aku. Lah iku status Facebook diwaca kok. Roh ae saiki. Iku status Facebook. Lho, berarti ora curane Ora ati. kok ati. Masa ora curane ati? Lho, iki piye carane Yon? Lah mbah. Paling ora jabatan tangan apa dipegang tangannya ngono digandeng. Wah, mosok ngono. Lho iya no. Aku ki anu aduk piye? Tremor. Lah apa kok nggo tremor sembarang? Iki jane kuping apa gantolan panci? Iki ora kuping kok. Apa? Napa? Lah mau kok tremor iki apa? Tremor itu Gemeter. dredeg gemeter ngono Oh, kuwi. gemeter. Mangan sik awang. Piye? Mangan nak dredeg. Lho karo ngene kok dredeg leh wang. Contone sik, Karo aku ayo karo aku. Kok karo kowe carane waduh aku ngono iki engko piye Yon? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Awang warai ya, Bang. Aku mang diwanti-wanti Alek. Piye? Pokoke aja nganti nyenggol Lintang Kairo. Kok Lintang Kenapa? Kairo jatahe dalange ngono. semane alek bawa ora. Ya, ngono. Warai. Tak contoh ya, umpamane ke Lintang. Lintang. Lintang iki ya. Lah lintang. Ya ora apa-apa to Mas, ge percobaan ngono. Umpamane. Mosok lintang cek ngene. Umpamane. Iki kok manyun-manyun to Loh, bibir. ngene lho Mas Dalang. Piye? Lintang Kairo. Lek. Lho. Lah, ya ngene. terus. Ya, Lintang Rono. Sayangku kang dadi ati. Ya, asik. Mas. Ati iki datan bisa lali. Asik. Ya. Tangane demek. Li saya keli. Kelingan lamun kelangan. Kelangan sumpingmu kembang rene sayangku. Kembang tresno. Mriki saiki ning ngendi? Kamu gawe tangis redeg aku tangis tresno Iso ngono lho, Yon. tumene sing mata Rangkul. iki ngopo Iki jane kek ngopo
to, Mas? Aku ono wong ayu kaya wedhus memet ya yo. Aku ora kabeh lho nak meteng. Lu lanang wedhus lanang kok iso. Lunas ya gandrunge ya. Lunas. Wes. Walah. Gimana perasaannya? Agak-agak duk ser. Ngene. Asine Lintang iki apa menjaga perasaan karo Gading? Lho ora. Iya. Iya. Ngene lho Cah, apa jenenge sing jenenge seniman ning dhuwur panggung ki kaya dene milik umum. Oh iya. Milik bersama. Profesional. Profesional. Tapi ora iso ngono. Lho profesional ndak. Dino iki kabeh ki sayangku kecuali sing pikir dhewe ngono. Berarti milik Milik umum. Cara diambungi ngono ya to, Bro? Ngawur. Ya ora pareng to, Mas. Lah jenenge milik umum. Terlalu kowe. Kok terlalu iki piye? Ada batas-batasan. Nah, ada batas-batasannya. Lah ngambung nak ngono tok, Dar. Ngono tok piye to jane iki? Piye? Lah kan nak ngambung bojomu piye? Waduh wae kok iso. Lah Mbak Lintang niki ngaturke napa? Nggih, ngaturke napa Mbak Lintang? Wonten panjenengan Bapak. Nggih. Haji Ngaturaken Widodo. sugeng dalu Bapak Haji Widodo. Kalian Bapak sinten malih? Bapak Bambang, Pak Lurah. Bapak Bambang, Bapak Lurah, wonten Bapak Bayan. Bapak Bayan ugi rawuh. Bapak kami tuwa. Bapak kami tuwa ugi rawuh. Niki wau jan lengkap nggih sedanten rawuh sedanten. Carik sing nek omah carik. Ngomong apa? Carik ana kewajiban sapine aping lairno. Ah, ditunggoni. Nggih, heeh. Nggih. Sampeyan yo anu nderek pitepangan riyin kalian warga ten Anjing, mriki. derek pitepangan saderengipun dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo Bapak Ibu saking Kediri Jawa Timur. Wah. Nggih. Nggih. Jawa Timur. Tapi wau kalau wau jam pinten mriki nih Mbak Lintang? Jam 2. Jam 2. Nggih, kula teng base camp. Oh, teng Nggih, mriko, base camp nggih, mriko. Nggih. Lah sampean sakniki tesih sekolah apa pun kuliah apa pripun? Kelas 1 SMA, Mas. Oh, kelas 1 SMA. Nggih. Cara aku nak sebelum ada janur kuning melengkung, Ngapa? tak terabas wen. Heeh. Lanang-lanange jagat. Iya iya. Takno apa satria apa jenenge iku lho. Apa? Biasa. Ah ini ki alung untuk awang tinimbang untuk Jaya Beduk. Alung untuk awang. Langsung sih bedek. Wah, aku Nggih, dalu menika acaranya menapa Kang Mas? Niku wau. menika dalu niki wonten kalih Mbak Lintang. Nggih. Sing pertama niku para warga desa wonten ing Ngiri Sendang Mulya mriki Oh, nggih. ngadani ngak kaleman. Kaleman menika Mas Nanda, jlentrehke Mas Nanda. Kaleman menika syukuran nyukuri tandur, Tandur sing wis meteng Pari. Pari. Lah nyukuri Simbok Dewi Sri. Oh, Nggih, nggih. ben mendapatkan kesuburan ngoten. Oh, nggih, mugi-mugi kagem Simbok Dewi Sri pinaringan kesehatan. Hah? Ah, lebih ya. Lintang. Tak itu. Astagfirullah. Ngene. Simbok Dewi Sri ki anu apa jenenge pralambang. Wah. Sri kuwi kaya dene Pari. pari ngono lho. Oh, ngoten. Lah tak Dudu kira ki Simbok Dewi ngono Sri. lho, Mbah Dewi Sri ngono jenenge apa piye? Dikira Lintang iku Mbah Sri Galrejo ngono lho. Kalbijo. Iya Galrejo ngono lho. Lah nek Dewi Sri menika Wujudipun Oh, pari nggih. wujude. nek Sri Gombak Sri Gombak kuwi wujude tela. Tela. Sri Kuncung kuwi jagung. Nggih. Sri Sadono kuwi degan. Apal men kowe ya. Apal. Ora kuno Jawa Tani kok Mas. Joko Tani. Lah. Niki sing pertama dicarani niku terus sing ping kalih niki wonten sosialisasi Mbak Lintang. Ah, nggih. Menika sosialisasi forum komunikasi sosial politik dengan tema politik digital. Politik Nggih, digital. keterlibatan media sosial dalam meningkatkan partisipasi politik melalui pagelaran wayang kulit. Ah, nggih. Nggih, jadi malam hari ini kita mensosialisasikan soal politik dalam media sosial. Nggih. Mergo niki di live streaming. Oh, di live streaming juga. Teng Sigit Channel. Nggih. Kalian channel Kesbangpol. Nah, Kesbangpol. Ya. Wow, Kesbangpol. Nggih, menyapa teman-teman yang ada di live streaming juga Monggo, nggih, nggih, Mas. Monggo. Nggih. Kalian midhangetaken dalu menika. Lah nggih. Niki wonten panyuwunan apa mboten Mas Dalang? Wah, panyunan kathah niki kanca-kanca wasit Gemar sudah mempersiapkan sadurunge khusus kanggo Mbak Lintang Kairo latihan kabeh iki mau. Wah. Lagune Pripun, sampean, Kang Mas? lagune sampean.
lagunya? Lagune apa ki mau dulu ya? Wah. Malah Wah, oke bahan aku laguku sing tak setel sampean iki gur memanik terus kok. Memanik? Heeh. Nggih napa memanik mawon? Hah? Memanik mawon. Memanik mengke nek wayah goro-goro. Oh, nggih. Wah, iki kathah sing nonton do request akeh banget, tumpuk-tumpuk undung ning kene. Alhamdulillah. Saking banyaknya penontonnya loh kan. Alhamdulillah. Ini mau guru pengen nonton piye toh Mbak Lintang Kairo sing ning TikTok kae lewat Piye ya. to Mas Gundelis lek ting TikTok lewat piye to jane? Mas Gundul. Liun. Oh Liun. Ora Gundul. Lah kok ora ngerti jenenge jenengan. Kenalan Mas Liun. Oh iya, iki tangane jemek. Jemek ya apa jemek? Jemek. Teles. Tangane Nah, jenengan. cara kono jemek. Tanganku berarti Telas. bar tanggung sapataki mang ngopo. Ora mbok lapi dhisik. Lah ngelapi piye? Wonten tembang niki sing Mbak Lintang niku muga nyawiji. Oh muga nyawiji. Muga nyawiji nggih. Oh. Nggih. Iki spesial kanggo Mbak Lintang. Kanca-kanca do latihan. Oh sampun. Sampun. Alhamdulillah. Oh, sudah modal nekat kabeh bengi iki. Lah nggih. Saestu guyu prukon sangat lho nggih. Wah, nggih. Monggo campur sarine apa namine? Napa? Niki paguyuban Wangsit Gumelar. Wangsit Gumelar. Nggih. Ah, nggih. Monggo Mas. Muga nyawiji. Muga nyawiji. Muga nyawiji niku repe sing pripun muga nyawiji niku? Tak joko tresno. Sapinten Mas? Tak joko tresno. Tak enteni tekamu. Senajan timbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji. Wah, kok. Nadanya kurang tinggi Mas. Nadanya. Ndoyi nadane dhuwurna yi. Munggah gendeng. Oh, pasnya samonten. Nggih, niku pun. cocoke kalih gamelan. Kanca-kanca Mas Gamelan ngoten niku, Mbak. Kreatif dadi ora mung guru ordening gamelane melu. Oh, nggih, leres sangat elok saestu. Mboten napa-napa pon. Yuk, muga nyawiji Lintang. Lintang Kairo Wangsit Gumelar dadekno co. Wangsit Gumelar. Oke, Dek. Seken kalau Bapak Sikit. Ngapunten Pak Nun sewu nggih. Wis cengkep nimbang sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki boyo ngerteno no apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko tak joko tresnomu tak enteni tekamu
Melani. Nah, ya ora nyono orang legewo. Heeh. Malah dadi sinden gawan cakrane ngrat. Rumah saku mbiyen le ajar mayang, le ajar nyinden mbiyen le barengi le ajar mayang ya, Truk. Ha iya. Suran ning omah kae Melani mel nusula, nggawa kebaya karo nggawa pirantimu nyinden. Wah, budal ngono kae. Budal wireng ngene kudungan ya to. Tekan nggone klambine kebayake gek tuku ning Shopee ngono kae lho. Terus ya wis wah meler medet le dandan. Jenenge proses ya ngono kuwi ngawur wae. Lah ya ngono ta Mel. Nggih, Mas. Saiki ya iso dandan cantik. Iya. Wah, biyen eyeshadowmu. Wah. Wis tekan janggut barang. Lah ya Melani, pripun kabaripun Mbak Melani? Alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah sehat, seger waras gitu dengane. Pripun sakniki pun gadah pacar napa dereng sampean? Mboten. Lho, enek sing muni sampun lho. Dereng. Oh, dereng. Dereng, Mas. Aja-aja kira. Guyon ae iya. Lah wis ngono kuwi Mel, jenenge wong kumpul seniman-seniman ya ngono kuwi. Akeh ngawure. Nembang Mel. Wah, nembang nganggo bawa. Wah, matbiat. Nah iya. Wah, ning aku salut karo kowe Mel. Pripun? Sebabe apa? Antase wong desa Sasa le ajar nyinden ya tenanan ya, Truk. Ah iya. Wong desa Sasa aduh akses untuk belajar. Heeh. Ya, wis tutuk-tutuk engger. Derek belajar terus, Mas. Apik-apik. Pesanku mau siji, Mel. Nggih. Kowe nek wis apa jenenge wasis nggonmu nyinden wis pinter nggonmu nyinden ya to. Wis kondang kaluka. Aja pisan-pisan dolan solo. Kenapa? Bahaya. Ayo kowe. Guri ku neng garangan kelas kakap. Wis aja ning Solo, bahaya. Ning Rembang wae malah penak uripmu ae. Nembang apa Mel? Andalanmu apa saiki aku ora tek ngikuti kowe saiki. Ya Allah, sing kuwi lho. Niki nyobi sambung wanci dalu nggih. Oh, sambung wanci dalu. Oke. Sambung wanci dalu. Hah? Dibawani dasare sing nembang Mbak Melani. Ayo. Sepinten, Pak? Sakmene. Ya, jan wis. Nah, belok pola air Mas aku ora. Suarane, matbiat aja. Prasetyaku
Mel. Dalem. Kowe saiki apa yo sergep live TikTok bareng Mel kowe saiki. Niku jarang nih saiki. Sinden kok live TikTok kabar Mas aku ora. Ya ora apa-apa ya. Iya. Yakti pengen tak tebang neng kakong mutan lillah Nek ditakoni cita-citamu arep rabi umur piro Mel? Kira-kira Mel? Minimal 2-3 Mas. Oh, ya, ya. Ya. Koncoku ya toh. Ngrembug live TikTok karo rabi gitu. Sinten. Koncoku ya maksud gumelar dhewe. Wong ya urip yo ning kene iki. Dhewe iki tiba-tiba nemoni aku terus ngomong, "Mas, opo? Aku ameh rabi." Lho, umurmu 18 tahun lho, Ger. Ora apa-apa. Lah kowe kenal sing wedok kondi? Kok live TikTok Mas, wedian. Nabil sing nyimping lho. Jadi kanca-kanca maksud gumelar sok Nabil rabi ae gruduk. Nah iya. Gila we, live TikTok lho, piye carane we. Nek ora Nabil ra iso we. Ayo Mel. Kandekeng panggrahita banget ngelengkara genti yai sambunga ing wanciratri pon kakang datan nendra sing gedhe ngabang-abang Kang Mas pepujanku jejak tomatiku sambung ngomong wanci karo Kang Mas Kang Mratiti saking more lestarine ati turatine tan ana ing
isuk roke Melani. Ah, iya. Mat biak. Iki mau sapa? Melani. Ya. Sinden cikal bakal. Iya. Wis sok benek Masjid Gumelar wis udakara, wis suwe biyen ngono mbok menawa Melani iki ya sak level Bu Eni lah sok ben iki. Heeh. Bu Eni wis tau. Wis dadi fosil. Ya ora. Bu Eni wis anu, munggah tarape Bu Yuyun Sumirah. Iya. Wis sok ben anggere wis nyinden iki nek ora sinom ya ular kambang. Karo srepek iya. Tak gawake sinden kok Solo, Tru. Iya, iki. Ditanjakke. Ah, iya. Iki sing sampinge Mbak Melani mesem ya ta. Asmane sapa? Mbak Re. Rehana. Ngawur bae. Re Najwa. Ya. Mbak Re. Dalam. Sini dong naik ke panggung. Oke. Mau ditumpake apa sampean? Cangkemmu sing apik, Tru. Lah ngopo kok mau dinaikin dinaikkan ditumpake apa? Dipapak nganggo apa ngono lho. Ditumpake jaran mawon, Mas. Ditumpake jaran. Jarane sing pripun? Jaran teji. Yo. Jaranan jarane jaran Tejine bedal-bedal iki. Nah iya kanca-kanca yang gere nabuhi ngono kuwi sumangat. Sumangat. Mbak Re. Dalam. Dos pundi pawartosipun kabaripun? Alhamdulillah sehat walafiat. Lama dangu mboten kepanggih. Lah nggih ta. Dangu mboten kepanggih kaliyan Mbak Re Najwa. Eneng patah tak kenal maka tak sayang. Mbak Re sampean dalemipun pundi sampean? Nggih, kula saking Ponorogo, Jawa Timur. Lah. Ponorogo iki anu Putu Warok. Iya. Edian. Anu Mbak Re sakniki sampean tesih SMK napa kuliah napa pripun sampean sakniki? Sedang kuliah. Oh, kuliah. Menjalani kuliah. Nggih. Teng pundi sampean kuliahe? Teng Isi Surakarta. Isi Surakarta. Lah iya. Jurusan? Jurusan Karawita. Aku nyawang Mas Edi kok dekne kaya wajah-wajah kaya wah, ada harapan baru nih ngono dekne. Kawul kae. Ayo mesake banget Mas Edi kae. Wis dicidrani sinden pirang-pirang. Sinden iki trae ngene iku, Mas. Anjene iya jare. Ya ora. Mbak Re. Nggih. Nembang sing gayeng sing gumarenggeng dar-der-dor. Gayeng. Heeh, no sing gayeng no. Aduh. Dikulake napa? Apa nggih? Ayo. Penake ya. Suwe ora ketemu karo Re, saiki Re tambah semangat. Iya. Mbiyen rumahku melu nyinden aku koyo isih isin ya, Truk. Heeh. Saiki wis wani. Iya. Apa ki? Digawe jaranan ben asik, oke? Oke. Digawe berot iso ora, Berot ora. Aku ki bedino ning nggone kontrakan setelah aku gun berot terus. Digawe jaranan iki lagune nganu apa sing Singotirta ki apa to? Singotirta saupama. Kapan bisa? Lalala. Apa? Kitir sumilir ya Allah. Gambir sawit po. Gambir sawit. Anu aku request lagu entuk ora, Truk? Apa? Aku request lagu Jineman Garam dan Madu. Sakit dadaku, ku mulai merindu. Ngawur. Kitir sumilir. Mbak Re. Kitir sumilir Re Najwa Wangsit Gumelar. Dadekke Mas Peng.
Piye mendeng wae. Ayo. Kanca-kanca kira jan. Awas, Tru. Yo. Sampun. Ya.